dadi uta-uta. Iki dudu versine uta-uta iso dikandhani apa ora? Tadut, ayo. Entane nonton wayang ora udut eman-eman. Yo nudut Madalang. Aku ya mung njaluk mburiku kok. Udut dulu, udut dulu. Paling penak nonton wayang sego. Paling penak nonton sinden sinambi. Paling penak nonton wayang sinambi. Paling penak nonton wayang sinambi. Seger. Kukuse aku pengen sing akeh. Matur nuwun. Tata Gati Wisraya
Indraksa Sara Maruta Bawana Gana Margana latala bojleng-bojleng iblis laknat padha jig-jigan ya rantak-rantak laku ning para wadya polo dadi kewajibanku nggonku ngupaya menyang endi dununging Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa prajurit nggo bareng wis tak ketapke kabeh ora ana ingkang jijir ya aku bakal ngambah Dirgantara ketok Prabu Puntadewa saut pedhot krungu kowe Prabu Puntadewa Dewa Narpati Twenariswara Kresna langkung tresnanira tresnanira marang Dabanon Cenawi gugu karepe dhewe ngonku menaptana negara Ngastina mau ngembang dawuh Kyai Prabu Duryudana ing segawit kuwi ngrembug piye carane nggayuh kanugrahan lah kok pancurana tekane buta kang ora tanggung jawab ngajab patine Nyai Prabu Puntadewa bakal gawe cintrakane Nyai Prabu Puntadewa waduh niatku mung kepengin tutur-tutur marang Nyai Prabu Duryudana aja nganti kesluru dalan kang kleru Baladewa ora bakal mangku asta wisuh lumung entasi perkara Yayi Nyai Prabu Puntadewa kula ingkang prapta Yayi
kagyat risang kabirangu rinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana Nonamit pasang kaliwan tabih tinebina ngelodoni dumawang tawang tuwanggir ingkang wengi kendali sedha semu kagiat raos sing manah kula proning sekawit kula badhe caos bulu bekti tuwin glondhong pengarep-arep punjuk dhateng para Pandhawa nang sareng dugi tampel mates negari Ngamarta menika kok putra-putra Pandhawa sami pacak baris teka sami mboten sumanten ing ngersanipun pepundhen Pandhawa menika wonten surah sing kados pundi Siwa Hanuman kula wonten paring dawuh apa Siwa Hanuman ora kulak pawarta adol pangurungu lho nun sewu bab menapa wis entuk sak candra etunggal lungguhan dina samengko iki pepundhenku Siwa Puntadewa murca saka negara Ngamarta mongko ora ana baban ingkang mengo andha ingkang sumindhi banon ingkang tumumpuk ora mung Siwa Puntadewa kang murca saka negara Ngamarta nanging Kyai Semar Gonilar saka Karangkadempel kahanan kaya mengkene iki mau ndadekke bingung para pepundhenku Rama Werkudara Paman Janaka lan paman kembar mula banjur Rama Werkudara lan paman Janaka ngupadi menyang endi murjane Siwa Puntadewa banjur dawuh karo para putra Pandhawa titip negara Ngamarta mula Gatotkaca lan para putra sayekti ngrondani negara Ngamarta aja nganti ana dom sumuruping banyu sarta aja nganti ana kang marajul saka selaning garu ingkang bakal kapitunaning negara Ngamarta lan gawe rusak kana negara Ngamarta Siwa Hanuman weladalah inggih sampun setunggal candra etang kalungguhan menggo dinten samangke menika sinuwun Prabu Puntadewa murca mekaten Siwa Hanuman malah ngene ya wa malah tekane Siwa Hanuman iki tumrap aku dadi trontong-trontong sulak ing pepadang kersanipun Anggerotasena kados pundi Siwa Mayangkara kuwi lak brahmana to mongko dadi pandhita ora mung setahun rong taun wis suwe Siwa Hanuman le madheg pandhita ning Kendali Sada yen pandhita kuwi mesti awas paningale lantip panggraitane lah saiki ngene wae wa saiki ngene wae gandeng iki para putra padha bingung Siwa Puntadewa murca bapakku Pak Lik Janaka ya wis ngupadi menyang endi murcane Siwa Puntadewa mula babagan iki tak pasrahke marang Siwa Hanuman piye nun sewu nggih tegesipun menika kados pundi mangsa borong ngono mangsa borong nggone ngupaya menyang endi murcane Siwa Puntadewa umpama Siwa Puntadewa kuwi sugeng saiki lenggahe nang ndi nek sampeyan iso nuduhke tegese sampeyan pantes dadi tinutuwa minangka dadi pepundhening para putra Pandhawa ngono nanging ya aku njaluk ngapura ya wa nanging yen Siwa Hanuman ora bisa nuduhke menyang endi dununge Siwa Puntadewa pedah apa sampeyan nang kene ora nang kene malah ora apa-apa wa dereng ngantos paripurna samya imbal pangandikan kasar ingkang mlajar saking katebian nenggih nata Mandura Prabu Baladewa mangkono bertek-bertek pangudas maraning ndira saking katebian kowe lah iki Gatotkaca Antareja Antasena eneng apa iki
jagat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga irang kang tumingal dendeng saengga praja kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk wa Prabu Mandura Gatotkaca tak tampa pangestune awakmu ing Mandura Damanana lho niki sanget anggen kawula mundi aku ngaturke sembah ya Dik ya Antasena tak tampa pangestuku Damanana ya tak gegem dadekke jimat kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk Siwa Mandura ya Antaraja tak tampa pangestuku Damanana lho niki sanget anggen kawula mundi sinuwun ingkang abdi kendali sada ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Anoman tak tampa pangestune Baladewa Damanana lho niki sanget anggen kawula mundi Koko Prabu ingkang rayeng garba ruci ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk Setyaki tak tampa pangestuku Damanana lho niki sanget anggen kawula mundi apa sebabe kok makde tindak sajak sumenga kesusu rawuh ning negara Ngamarta iki ning tapel wates dhe ning apa walah dalah Antasena piye Dik malah aku tak takon marang Gatotkaca lan para putra kabeh lah kok iki dina pasewakan aku malah dadi putra-putra rasuwan ana ngersane Pupundhenmu Pandhawa nanging malah pacak baris ana ing tapel wates negara Ngamarta iki ngopo Gatotkaca inggih mungkin dados ning kawuninganmu menapa Prabu mboten midhangetaken pawarta lho kok sik kabar sing kepiye Gatotkaca lho nggih menawi sampun setunggal condre tanggal enggal dinten samangke menika Siwa Puntadewa murca saking negari Ngamarta lelaman ingkang kados mengaten menika ndadosaken jibeg bebeg penggalihipun Rama Werkudara Paman Janaka ugi paman kembar mila dinten samangke Rama Werkudara kalan Paman Janaka tasih ngumpadi wonten pundi dunungipun Siwa Puntadewa lan dawuh kalan para putra Pandhawa supados ngrondani negari Ngamarta mila kula Dimas Antasena Kang Mas Antareja Siwa Anoman mak cilik Setyaki menika ngrondani negari Ngamarta dinten samangke menika waduh lah kok kaya mengkene kedadiane Gatotkaca lho nggih mila paduka Kanjeng Prabu sampun rawuh wonten ing papan mriki kula borongaken bab katentreman negari Ngamarta kula borongaken bab padhang lan botenipun kawontenan negari Ngamarta jagat pasesaning Bathara wayah Bathara jagat yo Gatotkaca kula wonten paring kejaba Yayi Puntadewa murca sak temene praptane wakmu ing Mandura iki ana praja Ngamarta mau bakal ngaturake sawijining pawarta menapa Siwa Prabu Uruhanana ya nggir sak temene nggonku sowan ana negara Ngamarta iki sadurunge aku tinimbalan sowan ana ngersane wakmu Duryudana ana negara Ngastina bola bali anggere aku sowan aku ditimbali ora ana liya kejaba mung ngrembug marang patine pepundhenmu para Pandhawa padha karo nalika aku sowan sing dirembug ora ana liya kejaba amung cintrakane para Pandhawa monggo wis bola-bali nggonku ngelingke marang Yayi Prabu Duryudana ngemutake marang Yayi Prabu Duryudana wedene ora nate didhahar malah dina iki sajahe Kurawa ngurung Jagowiringku ning wujud buta kang aran Gorayaksa kang wis semago bakal gawe patine wong tuamu para Pandhawa utamane Yayi Prabu Puntadewa jalaran Prabu Duryudana bakal gayuh wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Eka Bawana nanging syarat lan seranane kudu nyirnake wong atuamu Yayi Prabu Puntadewa nggih wektu dina iki Gorayaksa katon wis ngetapake wadyabala mula anak-anakku kabeh kudu siaga ing ayuda tak kandhani pancen ana sing arep gawe geger
arep gawe kisruh apa meneh ngalapatine Pak De Puntadewa. Siwa Mandura lenggah sing sekeca ya wa. Iki cetha jarak perkara ngono. Kang ora usah dadak wedi, aja wedi kangelan. Dina iki mak cilik Setyaki Siwa Anoman Kakang Galukaca Kang Antarja. Aku kuwi kudune methuke jago wiring kuninge Kurawa. Iki dadi wajibane nom-noman Ngamarta. Ayo Kang. Budal wis iki tanggung jawabe Karang Taruna Negara Ngamarta. Padhe lenggah sing keca wae ya, Dik. Sawangan saka ketebian kaya ngapa kridane anak-anakmu lancur-lancur Pandhawa, Dik. Yo, tak pangestoni, yo. Kepapa keperang guling mungsuh bawatnya bentar mulat risang suranggong para mangsa waduh ora pangling brengose tumpangke kuping kiwa tengen Setyaki dasar para nyotai soto kura rantak-rantak segbaris gelar papan bal tumuju menyang endi goleki sing jenenge Puntadewa mula sumingkira iki wis tekan tapel wates negara Ngamarta didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya goleki Prabu Puntadewa mula minggir. Puntadewa aja mbok dhelike.
bakal tak kerincung tangane, tak telikung sikile. Bakal tak lebokke ning bakun jaran. Ayo. Ora usah sing ngrasani sapa-sapa. Kowe padha gelem bali apa ora? Pacut. Gelem bali apa ora? Pacut. Kula pacut ning tandasmu tinggalan ana karepanku parek. Wani karo Sata Kurawa sing tawedeni apamu ayo. Aja mung maju ijen maju bareng Setyaki ora bal tinggal gelanggang colong pae keparat. Urung tau ngerti kondange Kartomarma. Tau tate bedah kutha mboyong putrane diapurmu wis pira? Cangkeman. Waduh. Waduh. Mak prepet yo. Bungalok kadamu. Waduh. Edan. Ojo ayu. Iki calukamu candan. Waduh yo. Mati lho. Ambruk. Ayo. Iso tangi. Wah. Kene merganing patimu. Iki ya. Ampun. Ayo.
Antareja dasar Karana bayi kene mergane patimu. Kesuwen iki tumbak jebol dadamu kuwi Antareja. Melayu. Ayo.
Duh mati ya. Piye mau kawon paman mengsahmu pinanggipun wonten ing tapel wates negari Ngamarta. Pacak baris lancur-lancur Pandhawa man. Le komplit. Pacak baris wonten ing mriku kula kepanggih kalian Sencaki kula antem ndelosor mundur. Lajeng kula kepanggih kalian Punantareja man. Ying terus piye? Pangestunipun kawon. Kowe iki kalah. Inggih. Kowe lho. Kowe iki kalah to, Mo? Inggih kawon man. Pun man monggo man. Pripun lajeng ngreka daya kula mboten badhe tanggel jawab lancur-lancur Pandhawa komplit. Mengke dereng nek kepanggih kalian pun Antasena nek ngamuk pripun? Antasena niku nek pun ngamuk sungute terus ditamakke ten mungsuhe. Mongko mungsuhe klepat saged semaput man. Ya wis kek mundur. Kurawa. Kurawa. Arep maju perang apa ora? Perang apa ora? Ora. Kowe iki rene arep nyambut gawe apa meng arep nonton? Lengan kene kok ora kalap gawemu. Dur nun. Pripun man nimbali dateng ing putra pun Banjar Junut pun Dursasana. Mbok maju le mboten. Mungsuhe lancur-lancur pendho bebayane man mengke nek dereng kepanggih kalih wisanggeni wo tobat. Mungsu Antasena nggih tobat napa mulih Gatotkaca nek pun mebur. Kula mboten ajeng tumut-tumut perkawis menika sing ajeng gaya wayu nika Koko Prabu Duryudana lha kok dadak mateni sak pepadaning urip kula pun mboten cocok. Durmagati pripun men? Maju perang apa ora mboten kok Lik. Kula teliki mawon. Kula mboten cocok kali pepanggihipun Prabu Galayaksa kok. Ajeng golek kayu gleh kok dadani materi sak pepadaning urip sami karo gendharipun Kakang Dursasana wau. Wih. Nek ngono Kurawa ora arep maju mboten Lik. Cit, pripun man? Maju apa ora? Mboten. Lah ngapa? Nyelentrem. Tenten mriki mawon man. Oh iya. Sing apik ya le nyelentrem. Engko ndak dikethaki kanca-kancamu Kurawa. Diapalke nute. Ya. Nggih. Nuwun sewu anak Prabu Galayaksa. Niki para sata Kurawa mboten saged majeng malih nggih. Menawi mboten panjenenganing piyambak ingkang maju, tartentu mboten saged nyingkiraken lancur-lancur Pandhawa Prabu Galayaksa. Jaja muntap lirik netap netra kocang ngondarandir edap nyomang ngolon cakra bujleng iblis laknat
Pandha salang tunjang rebut dujung ora ana ingkang bisa menang. Oh, ladalah. Pandha pancen anak-anak Pandha pancen digdaya sekti kalintang jayaning barang. Oh, lena kaprayitnanmu lancur-lancur Pandha tak lebokke ning jimatku kang aran Kanthong Karumba. Aja mung isi anak Pandhawa. Jagat bae mlebu marang Kanthong Karumbaku tak kandhani. suwe mijet moe ngaranti lancur-lancur Pandha wis mlebu ning Kanthong Karumba. Ayo kasawang saka kaduan ana glibeting Prabu Baladewa. Baladewa, ayo tak lebokke ning Kanthong Karumba kowe. Oh! Gugu karepe dhewe Prabu Gorayaksa. Menungsa ora tatanan. Gorayaksa, wah netangi marang kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo gerangane sampurna sisan tak kandhani. Kok Prabu mangkariyen kok Prabu.
sinayeng manggulung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitir kang kumitaran ing asta Kresna aja mbok pemalangi lah kok sing adi prapta ning papan kene karepmu piye Kresna inggih Koko Prabu kula sampun mangertos dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah wiwit Koko Prabu rawuh mrepeki dhateng Kang Putra kula sampun mangertos lho Gusti to lah si adi mau niki ning ndi nggih kula aling-aling Mega Malang sampun ngantos kula dipun ngertosi dening para putra para Pandhawa. Anggenipun ngawat-awati dhateng polah selaganipun para putra Pandhawa. Gusti. Yen ngono si Adi ngerti marang kahanane anak-anakku para Pandhawa. Inggih. Ngibaratipun menika geni nedeng lagi mobal umpami dipun siram awi toya mboten saged sirep nanging malah saya mubal. Lho Gusti. Banjur karepmu kepiye Kresna? Lan apa si Adi uga priksa marang nang ndi lenggayahe Prabu Puntadewa Koko Prabu umpami kula ngertos kula mboten badhe ambabari dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu sakmenika ngaten kemawon monggo sareng kalian kula pados Pintasraya lho Gusti lah banjur anak-anakku mau lancur-lancur Pandhawa piye inggih mangke wonten cariyosipun piyambak sakmenika ngaten kemawon monggo sesarengan kalian ingkang Raying Ndrawati pados Pintasraya ya wis yen ngono aku manut Kresna arep tak tindak ning ndi tak derekke Yayi tak derekke jek-jekan ya Prabu Baladewa ora pangling bareng karo Ratu Ndrawati ninggal pabaratan kabar sing tak tampa Puntadewa murca saka negara Ngamartaya yen ngono negara Ngamarta kumplang playune Baladewa lan Kresna dadi titik anggonku bakal ngumadi ning ndi si Puntadewa Puntadewa tak trigung tangane krincung sikile bakal tak aturake ana ngersane Sun Prabu Duryudana tak kandhani oh